Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu la yai'asu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Innahu sak temene utawi kelakuan iku layayasu ora bakal mutung, ora bakal putus asa min rauhillahi saking rahmate Allah, saking nugrahane Allah. Sapa ilal kaum kejaba kaum al kafiruna kang kafir-kafir. Li anal yaksa krana sak temene utawi mutung utawa nglokro min rahmatillahi ta'ala saking rahmate Gusti Allah Ta'ala. Iku layak sulu ora bakal hasil apa mutung illa iza iktaqoda kejaba tatkalane ngiyakini sapa al insanu menungsa annal ilaha sak temene utawi pangeran iku ghairu qadirin, dudu wong sing mampu, dudu wong sing kuwasa ngalal kamali ing atase kasampurnan. Au ghairu ngalimin utawa dudu wong sing ngerti, dudu wong sing pinter bijamingil maklumati kelawan sak kabehane barang-barang sing dingerteni. Au bakhilun utawa wong kang cetil. Wa kullu wahidin utawi saben-saben suwiji min hadhihi salasati saking ikilah telung sifat iku yujibu majibake apa kullu wahidin al kufra ing kufur. Fasabata mongko tetep apa annal yaksa sak temene utawi putus asa mutung iku layak sulu ora bakal iso hasil apa mutung illa liman kejaba keduwe wong kana kang ana sapa wong ana iku kafiron wong kang kafir. Ae tegese faqabalu mongko padha nampa sapa dheweke kabeh
dheweke kabeh dulure Nabi Yusuf min abihim saking bapakne dheweke kabeh tikal wasiata ing mangkono-mangkono wasiat. Fa'atu banjur padha bali sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ila Misra maring kraton Mesir marrotan hale ambalan salisatan kang kaping 3. Urusan kufur niku ora mengkur sekedar kaitan karo ngibadah mahdoh, kaitan karo ibadah sing sipate hubungan langsung antara kita ke Allah mboten, tapi ngadepi kahanan-kahanan, ujian-ujian, problem-problem sing jenengan ngrasake rumit, sing jenengan ngrasake abot terus nglokro, terus mutung utawa semple niku kufur malahan. Mah ming rugi dhewe kok nggih. Sebab sing jenenge urip niku ki ujian, terus kita kon nglakoni, terus engko ngadepi ujian disikapi, dilakoni, ditampa, diadepi. Niku mengke medhun saka rahmate Allah. Ning diadepi sik, dilakoni sik. Kabeh lho perkara-perkara ngeten niku ki engko menungso kon nglakoni sik, kon ngadepi sik, lagi diparingi rahmat. Kabeh wis mang gatekke ya ming kadang prosese sok nggunakake utawa butuh wektu dela, kadang sok sedengan, kadang sok suwe. Lah sing ora pati opagam kadang ujian niku ki kon ngadepi karo kon nglakoni terus wae. Niku mengke ora ana mandeke ngantek mati. Panjenengan paham sisan ngono lho. Ngantek mati lho, kok ngantek mati piye? Karena niku bagian tanduran ngamal sing rahmate Allah arep diparingke bar mati. Ya yo sakjane malah ujian kahanan sing kita niku kadang diisarati kon nglakoni niku ya kon nglakoni tekan mati niku. Wong inti urip niku arep golek rahmat, ning rahmat niku bar mati kok ya ora ming dunya kok. Rahmat niku rak salah siji wujude engko nek nang kubur padang jembar. Hisab gampang. Mizane abot sing apik. Nah, terus endinge mlebu swarga. Urut-urutane rak ngeten niku. Ning kita anggere tampa ujian ning alam donya rada abot utawa rada angel ngono wis sambate sungaya wara. Engko nek kira-kira angel ora ana rampunge kae terus nglokro mutung. Ana ing dalem perkara apa wae tanpa ujian titik ngono mutung. Kaya-kaya ki Allah ora berperan. Kaya-kaya ki udu kersane Gusti Allah. Kaya-kaya ki kaya ngono kuwi ki aku sing ketaman terus kok ujian jedul ki saka wong kudu saka Gusti Allah. Wong sing dadi rintangane wong liya sing dadi semacam ujian nggo nginake kita apa dinggo ngesorke kita ngono kae. Nganggo lantaran wong do nyacat, wong do ngonekke, wong do ora percaya, lah kita terus nglokro mutung. Wong ki anggere muni cekak aten mutungan, wah niku resiko. Srawunge wis angel, wong cekak aten iki jak srawung wis angel. Wong sithik-sithik nesu, sithik-sithik nglokro mutung kae.
Iki srawunge tok wis angel. Hukume wong mutungan iki gampang kafir ora krasa. Bola bali to nanggon agama nerangke kon sabar sing nek cara Jawa ya urip ana ing dalem donya sing kahanane kaya keten iki kudune linambaran ati segara. Watune jembar. Kentepan gapuran pring kamplung. Kentepan tunggak kamplung. Letong wernane letong kamplung. Ya ora nesu tetep panggah segara pasin wae. Ora kok owah iki ora. Panjenengan wis nggawa ati tengu. Wis kaslentik swara titik gedabuk langsung ngalian karo le mlaku digedrek-gedreke kan le mlaku gedebuk nah wong mutungan ngeten iki mah arang misuwe arang wong atine cilik to sakjane ora duwe mental gedhe kok nek wong sing seneng misuh kae mah panggah meng waton buruk wani nek ngono kae biasane walaya wong mutungan wis parah tenan diusuarani sithik kamoko ya kadang kala le nyuarani nyata lho kadang kala. Ngono wae lara ati. Wong kok sak nggon-nggon mengkur gedabrus omong cerewet wae ra leren-leren misalkan lho iki. Disuarani ngono kuwi wong kok sak nggon-nggon ming gedabrus omong cerewet wae. Nang kumpulan ya omong wae. Nang nggon ngaji ya omong wae. Ming disuarani ngono kuwi. Ngonoe nesu. Terus sesuk ra mangkat. Padahal nyata ngomong tenan yo ora kok ora nyata iki ora nyata wong muni kadang kala weruh lan ngadepi kok ya makane terbukti sekali. Lah kok nyata kok mutung nyata kok lara ati moh disendu terus sesuk ra mangkat. Bojone takon, "Lah ngopo Bu kok wis ra mangkat iki?" Aku mono wong tukang cerewet. Enggak ganggu. Ana wong nek iki ngono ki apa piye, Bu? Ayo sapa meneh? Lah sapa sing ngono kuwi? Ayo kiai kok nyemeti wong. Wis. Mas sing keneng kene balik. Mah balik. Lah kowe nek ngaji omong apa ora ya anu. Heeh. Wong cetha kok, wong cetha nglakoni donekke. Kok nesu. Barang nyata kok nesu iki piye je maksude? Akhire wis trima ora mangkat. Jajal jenengan iki cara kasarane kleru dibenerke ora apik dituntun men apik. Ning ora nampa ora gelem. Akhirnya pindah sesuk pindah niku nang nggon acara liyane iki ora ngaji misalkan kumpulan apa to apa nek wong wedok ya dasawisma nek wong lanang ya RT. Nang kono yo omong meneh. Wong pancen wis gaweane. Nang kono ngomong meneh. Tuh buat
Citraksi ya. Akhirnya nang kumpulan ya do disingkiri dadi wah wis Anggrawor iki ngomong wae semalahe ra gatekke pokok karo inti rembugane sing ngene iki. Ana sing tekan. Ora cerewet wae iki ana acara. Ana sing tekan ngono kuwi. Jan wong Pak RT agi omong kok malah omong ana sing ora cerewet wae. Wis artene nek omong glendang-glendeng. Kowe mah omong wae iki upamane. Ngomong wae. Ngono terus mecucu wae. Bar kuwi terus tok-toke ngetokke wedang ning mule. Oh, buat. Mutung, dilokke mutung. Kamangka nyata, mula kaya keten iki rugi wis karo kiwa tengen kanca srawung ora pati dicoci, ora dijuduni, ora cocok, ora judu. Doga to mutungan karo mutungan doga. Engko hukume mutung niku ngrugekke jenengan wong jenengan iki kok kafir ora krasa. Bahaya tenan lah kafir ora krasa sih. Nek nggon usaha apa-apa ya wegahan gampang mutungan. Melu mbut gawe reko-rekone niku melu mbut gawe disendu karo mandore ngono mutung. Lah nek mandor iki gaweane nyendu jek disendu mutung. Padahal nyendu iki ya ming penak nyata ngiseni labur ning ember iki ming separo pacul kae dadi suwi. Anu raya sing mantep nek ngiseni iki kebak pacule tembleng ngono kae. Rong pacule embere kebak gendang lah kok ming cimit-cimit kaya. Ngono wae wis sesuk ra mangkat. Kok ora mangkat kerja, Pak? Piye-piye kok ora pener. Piye-piye kok kleru. Wis temandang ya isih diklerokke. Bayar 80 kowe kokehan kok. Temandangmu sing ora beres. Satu rak tukang. Iki ming tenagane wisane udak-udak karo ngiseni ning ember kek ming cimit-cimit mutung. Ora kuat nilai maupun watak perjuangane ora kuat. Sing wedok diomongi nek ning omah kae ya mutungan. Asah-asah rada dibruk-brukke ming sing lanang. Ora ya nek temandang iki sing temata ora kok apa-apa bruk-brukke ngono kuwi. Ngono langsung nyok sak ana dhewe. Walah ya Allah. Muka lho sing ngono kuwi oke. Ada sithik-sithik ngerasa keselentik ngono oke. Agi sing ngaji wae akeh banget sing ngono. Apa meneh sing ora ngaji. Malah justru sing ngaji. Kafir lho ngeten niku kafir ora krasa. Karena mutungan niku wau. Usaha gagal lara ati. Mono to wong wedok ya mbuh wong wedok mbuh wong lanang. Ngono kuwi senengan karo nek wong lanang ya senengan karo wong wedok, nek wong wedok ya senengan karo wong lanang. Kuwi. Lan dilalae iki wis kaya jak-jak kae wis senengan iki wis jak-jak wong ya wis 6 tahun apa pira ngono. Lah senengane ya 6 tahun apa pira. Wis pokoke wis mbayangke
sesuk suatu ketika isu-isu aku sarungan kowe dasteran. Nek bayang iki wis ngantek ngono kuwi. Aku tengok ngarep kowe nyuguhke kopi ro telo. Wah, wis pokoke bayangane ngene-ngene iki suya-ya wae. Singkat cerita ora ngerti sangkan parane sing wedok berpaling. Ora ana rembug sing gumathok rabi ro wong liya. Sing wedok rabi kaget sok. Sing lanang rada stres. Wah, wis awal-awal weruh wah. Ya ngantek. Ngaten kok wedhus ya jedul. Wih. Terus anu kae babi ya jedul, babi kancane ya. Wis ngono kae jenenge wong loran. Lorone rada ndlarung wong lara ati ngantek ngombe legiwe pahit kae rasane iki. Enten. Mangan apa-apa ora ana enake ngene berjalan ke sesasinan bar kuwi menep pikire menep ning nggon ati lara. Lah kok terus duwe semacam kebijakan karo wong wedok iki sengit. Karo wong wedok sengit ngantek ning ati iki sumpah serapah ora arep cerak wedokan, ora arep rabi, ora lemure ora mutung. Terus gebyah-uyah kabeh wedokan dianggep kaya mantane kuwi. Ngantek sprene blas ra gelem rabi tenan. Lah nek ra gelem rabi kok alasane mutung iki tuna donya akhirat. Tuna donya akhirat. Ya ora duwe bojo, ora ngrasake wong bebojoan. Di samping ngeten le menjalani hidup sing dawa ning donya iki kafir ora krasa. Ngono kuwi malah sing kerep kedaden udu sing lanang sing wedok. Oh, jangan ya 6 tahun, 7 tahun. Wis pokoke ngantek gawe guling cilik dijahit dhewe. Lah kok sing lanang rabi wong liya, sing wedok lara ati terus sumpah serapah wis ora arep rabi sak umur-umur. Akhirnya trimo urip dhewe terus ning alasane teko mutung ngono kuwi wong. Ra rabi iki alasane werna-werna. Ning nek alasane mutung lara ati kafir ora krasa. Tur rugi ora ngrasake wong bebojoan iki. Dan rugi nanti wis mung sengit karo wong lanang kae. Oke sing ngeten niku ya oke. Sing tani niku lemune nandur bedudungan seneng banget nandur lombok. Nalika lekas nandur mantep semangat let seminggu diunggah mulai urip rada apik ijo kae dupakara piyur-piyuri rabok sandinge bar kuwi let 2 minggu sukete kiwa tengen do cukul diresiki saya apik wae wite wis nang ngen iki kuwi panene jos ngepasi rega larang. Panen apik regane lombok 95.000. Madyan iki kok. Kok ndilalae ora ngerti sangkan parane iki suwi ra udan jebeg kekum. Wite lombok iki kekum let 2 dina rada kriting-kriting kae. Lah kok mutung? Mutung. Terus gemang ngungak sawah. Malah sengit karo tandurane. Jan mas sengit karo tandurane. Ambaya dungak kono le nandur lombok iki wis. Modar ben ora ben.
Semple wegah nglokro wis trima ora ngurus kuwi ki rugi. Yes kafir tur yo ora nampa hasile wong kabeh iki iso di ikhtiari iso didandani kok mengkur gagal ngono wae leren. Pipite kuwi gagal tandang meneh ora-orane nek Gusti Allah ki engko ora ngregani ora ngajeni, gagal ngarep hasil mburi mesti. Lah jenengan terus ora sadar kok ya wong mutung ki wong sing ora sadar, wong sing ora ndek keyakinan bahwa Gusti Allah ki mberesi sak kabehane. Kamangka segala yang terjadi niku mungkin Allah sing mberesi, ming nganggo proses. Sing nganggo proses wong ngombe obat kuwi nek ngombe pisan tok ya ora ana apa-apane sih paling ora iki ping 3 ping 4 apa-apa gulaku nandur ya dadak diproses ngantek jenengan we ngerti to istilahnya sifat pari misalkan jenengan gawe winih apa kuwi ya winih anyar. Wah lah kok winih anyar heeh iki mangsane ming 20 dina 3 dina lha kene ngerti. Iki mangsa winih iku nek tak tandur le iso panen 3 dina. Ajal nek sing jak omong mbok tok sengkake. Sengkake piye? 35 dina apa piye rasa kesuwen? Ora iso ora ngono lagi iki. Ternyata kabeh iki nganggo mangsa. Kok sithik-sithik mutung niku wong ora paham karo Allah. Gandeng wong ora kenal Allah, wong ora paham. Allah kuwi jenenge wong kafir. Sing paling top ki apa-apa semendhir Allah. Pisan ping pindhone ngiyakini iki kabeh iki hasil utawa saka rahmate Allah. Wis ditandangi wae. Kahanan sing ngirimi ya Allah, tak tandangane men dadi celengan ngamal soleh, engko rampungane piye sing iso ngrampungi ya Gusti Allah karena Allah ki maha ngerti. Juga maha sempurna. Nek nggon rezeki Allah ki maha lumo. Ora duwe sifat cetil kok ya. Aja mutung. Aja nek kok perkara gedhe wong perkara cilik wae jenengan ki mutung sih. Ming perkara cilik. Goleki dom ra ketemu. Dome nang ndi Bu? Tak nggo pasang benik, benike petele. Ya wong kok takon aku lah ya nang ngene biasane kae. Nang selorokan po ngendi ya, goleki ra ketemu. Patoke terus duncalke gendreng. Bar kuwi sore-sore sing wedok takon ketemu ora Pak Dom, ora ketemu. Lah terus piye tak buang katoke. Wong kok mutungan. Tobat ngadepi wong mutungan tetep tobat. Wae sapa-sapa ora lanang ra wedok. Iki ning jero keluarga wis judeg lho. Kerep kacau wong mutungan wong loro. Dijono ya ora ana wong arepe wong kok ngono kuwi. Iya mingkur. Penak wong sing duwe ati segara, penak wong sing nglenggono. Ya upamane dipaitke ngono padha le ratek apik. Ketimbang mutungan awung mirih burokan. Rada kuat lah nek mutungan iki jangan tenan sih. Wah niku angel wati cilik mutungan tobat. Beda nek watine iki wati segara, jiwane wantek. Yes, duwe prinsip. Wong iki duwe prinsip. Dadi nek perlu ketemu wong muni bareng ngono iki cuek kae. Sak uni-unine mung wong muni ra ngerti aku kok wae iki sih. Top tenan ngatene. Nek wong muni ra ngerti aku sak uni-unine.
Aku ngene iki karang kudu ngene iki wong Gusti Allah ngirimi kahanan aku ngene iki sih. Nek sing iso ngeten iki mantep. Ning arang gelar gulung kok mlayune ning gone Allah iki arang. Sithik-sithik wis mengkur dibalekke ning kahanan terus engko lara ati. Nek wis lara ati wis semple. Makane kaya keten iki akeh rugine, mesti dadi wong sing rugi. Rugi dunyane, rugi akhirate, wong akhirate kufur. Dunyane niki mengke ora tau rampung. Ngadepi apa-apa iki ora tau rampung wong mutungan to. Ora bakal iso rampung. Tur omongane angel, jak serawung ngeten iki omongane angel wong baperan to wong. Baperan iki apa-apa bawa perasaan. Apa-apa digawa ning jero. Ana wong ngomong ngene langsung dibalekke ning awake dhewe. Dek batin, nek ngono kae ya ngonekke aku. Nek ngono kae ya nyindir aku. Aku sesuk nek marat ngaji arep tengok wetan blumbang wae. Oh alah ya Allah. Urip kok angele ra ilo-ilo. Kula iki ngantek batin lha aku iki nek urip nganggo watak model ngono iki ambyar ket biyen. Ora ana ngaji-ngajinan tenan, semutung kaya ken biyen. Wong-wong muni saka kaitan le ngaji ngeten iki ora mesti apik. Wong muni iki mah akeh eleke sih kok. Le muni iki mah akeh eleke. Angger muni elek ngono ya panggah menyang ngaji wae wong iki. Wis wis menyang ketemune elek. Ora nek niku wong. Nek niku wonge ra tau muni gek apian. Oh Mbak, nek sing mluput gelar kok Mbah Manteng ulang kok. Wis guyang-guyu nyenengke kok nek tengulan iki. Malah los nek Mbah Diman kuwi iki. Malah kadang nggo jenang ireng kae seneng aku. Wah tenan ngati-ati nek nggon masalah urusan mutung. Wong mutung, wong lokro niku tetep ora nekake keapian dunya, ora nekake keapian akhirat, ketemune wing dunyane mesti gagal ora sukses, akhirate kufur. Wis mesti niku. Sate segara kaya kula lho watine 3 segara. Ora mi segara, 3 segara kula iki. Atine 3 segara, ati bisa mau urip ki slow ya tenan. Niki sik men supaya jenengan nata ati iso mraktekke urip kanthi sabar, ndak ya donya iki kebak ujian ngono ae. Muga-muga manfaat faedah, ayem tentrem, saged istiqomah le DP marang Allah Ta'ala. Nekake kamulyan donya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.